Gajah
pamit rikala semanten saking kebulananipun menggalih dalu. Saya ketemu di sini. Para matur sing tepat sing pangkulan. Saya sudah buat preatos awet sedaya berkumpul di Pangeran Samuko. Kita akan sampai dulu nanti
Lanjut. Kula menika supados ndereki Giri Patemboyo wonten ing Kraton Banten. Sok sinten ingkang saged ngasoraken nyebaripun patih Gandhung ing samangke ingkang saged nggarwa Kyai Ratu Prameswari menika. Karana Paman Sultan Mairul menika tresna sanget dhateng Kanjeng lan mengestu dalem Kanjeng Rama ingkang putra saking Sasak nanging Rama dadosna pamiksa Kanjeng Ratu Prameswari menika boten kersa kula bojo kula aturaken dhateng Rasul Paman Sultan Mairul malah nelakaken tresna dhateng ingkang kampung ingkang putra bidadari tresna dhateng Kyai Ratu Prameswari. Ini mah betul. Dari pondok Naturaken itu timbul Apa lagi? sangat timpang. Naturaken sumpah pangabdi kula putu. Sangat anak kula nyuwun. Kanjeng waleh-waleh Rama karena ingkang putra menika tresna dhateng Kyai Ratu Prameswari lan ugi tresna dhateng Adhine Dyang Sulastri Pramila ingkang putranipun kadhawuhaken kaliyan putri kekalih menika. Yang ngono ingsun bakal upadi dina kang luwih ing sakmengkone kanggo ndhawuhake sirah akeh angger kakung sari apa dhewe Kurang lagi. kate gak Kurang. sira nyumetakno barang kanggo ndhawuhake putrane angger sak Penguji Kristo akan angger sak Pariparan sira kan dina awake sak kedaton kraton Majapahit lan mbok anggeran sari apa dhewe tindak Ngasih atur jamu Bromo. Thank you.